Karo ngaso aja lenggah. Upamane kemringet mundhut tisu utawa sapu tangan. Terus mundhut wedak pupur karo ngaca. Eman-eman. Iya. Pokoke wayange kur nggo ide-ide sing penting bintang tamune adoh sekeng Karanganyar. Iya. Ora dadi ngapa. Biar sakne slendro apa peluk barang mencari milih. Nggih slendro mawon. Oh, slendro. Niki saderenge ngaturaken wilujeng dalu khususipun dumateng temanten kekalih mengucapkan selamat menempuh hidup baru. Mudah-mudahan menjadi pasangan yang sakinah mawaddah warahmah awet donya teko akhirat. Amin. Aja mung kaki-kaki nini wong saiki jaman saiki kaki-kaki ya jene sing rabi ae. Nggih mboten, Pak? Nggih. Sing penting niku awet donya teko akhirat ngoten nggih, Pak De. Sing diarep ya pancen awet-awetan anggere ora awet ya. Lah nggih, asline kuncine wong omah-omah niku gur setunggal lho, Pak De. Apa kuncine? Siji tok, aja pegatan. Wis nek ora pegatan kuwi yo awet. Lah upamane pegatan upamane wis Kuwi nek kepepet. Ya aku wong kepepet to. Duh, apa ngono ya? Tel. Nggih, tel dereng jodone. Oh ya ora dadi ngapa wong biyen ya ketone kaya runtang-runtung bareng ning wong pancen Gusti urung marengaken. Lah nggih. Muga mongko bisa nemokaken sing pas karo Mbak Eka. Iya. Nek Mbak Dewi ki ya nu tel apa isih? Nek niki sih perawan, Mbak De. Perawan jahitan. Oh iya. Nek Mbak Dewi ki yang nun sewa apa bapake seniman apa pedagang apa PNS? Kang Rama. Apa Mas? KKN, Bapak Oh PKN. Apa kuwi? Tegese ramane apa PNS, apa seniman, apa pedagang? Wira swasta. Oh, wira swasta. Oh, iya. Yes. Lah kok bisa-bisane anti bapake wira swasta kok putrane Gitu. seni bakate unggul. Katanya turun tanggane. Oh, ya padha karo Eka. Nggih kula nggih ngumun mosok wong pake tukang greji, mamake gur tukang nuthuk. Kok ya iso ngene, tak tekoki mak, lha kowe kok iso ngene. Lah wong biyen iki pas metengmu nyidam greji kok kan. Dadi Pak makku dilolopi greji terus ning ndek pas aku ning jero weteng nika Pak De. Piye? Kula niku jan pewegel karo keadaan ning jero weteng. Wah. Lah sumpek iki Pak De. Sumpek teng jero niku puweteng dedet. Lah kula niku terus mikir, lah ngene carane nggih sok ben mending aku pasang listrik wae ning jero weteng ngaten. Lah ning sing luwih pegel meneh Pak De. Lah wong teng jero weteng niku rak peteng ngaten niku. Lah dilelake bendina kene ndas gundul wirawiri ku. Lah kula kemropo bareng metu lho Pak. Ora ndek ning wetenge aku ora weruh ndas gundul wirawiri jane sapa to Pak. Lah bapak le nyari cangkemmu Kak. Mumen lah. Dadi ya syukur sing rasane gundule bapak kek. Iya. Lah kula pegel nek, lah kula pun sangang sasi, sangang dina niku rak pun wayahe medal to Pak De. Nek kula tesih betah teng jero. Lah bapak niku kemeropok. Kuwi keliru tanpa, Kak. Pripun? Karepe bapake itu nggawekna dalan. Mboten ngaten niku, bapak niku malah ngene. Kakak ndang metu dalane selanggu gendangan karo pakmu mending ngono iki. Iki wong ejek tekoki iki. Ndingklu etok-etoke. Ora saisen. Hitung-hitung ki ya wis babrah ya wis. Babrah sing dadekne nggih niku. Tintingane Pak De. Angger gentenan karo Dewi kepriyen, Kak? Niku dereng lulus. Oh, iya. Ora dadi. Lah niku nembe mlebet teko wilujeng metu meteng sik. Wengi
Haha sepisan wis 100.000. Anggung Ngantuk. Kempule dobel Mbah Kong naning Kang dobel pindho kok Sing mandeng seru ketane gole ngempul. Sing seru ngono lho Mbah, engko nek ceprol tak lironi ya Mbah. Kang Kang Lah ngono kuwi. Kang Yo aja bareng siji-siji ngono lho Mbah. Kang Kempule dobel ping 3. Dangding dangdung. Kang Malah kaya bakul es tung-tung. Apa? Liar, mohon liar. Hah? Iki sing ngajari iki ya Wito kuwi iki. Heh? Patra. Mangga mangga. Yalah mangga mangga Pakde.
sedaya mawon. Mangga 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 netik tembangnya karo anu ketone ladak apa ya ngalangan. Ki mangune bocah ngapa rambutnya pucuke abang. Lah ngger pucuke abang biasanya wani karo wong lanang. Lho, kula niku mboten wani karo wong lanang, Pak De. Kula niku gemati lho karo wong lanang. Ing ngatasé bojo isih turu, isih angler, timbang repot-repot dadak tangi pun kula gawakne ember kula raupi. Nah wis. Ya wis genah wis. Pas. Sing abang ora aku pucuke. Al sak jero-jero lho, sak jero. Tekan bongkot mesti iki. Tekan bokong, bongkot. Mau Mas Wito iku kupinge katarak. Pinaraing kangse Pak De, rupakku gur lepas, lepus plentras. Ngono ger penak karek nampa ndi kajatahe, iya, Pak. Lah wong ramane digarap iki. Ya ora kapane larem garap nek ning kene, anggere mah gur getaki wae. Ayo Pakku. Wong nek baguse yo ngono. Jan. Lah mau bayaranku digawa kono ya Pak De. Nek ora tak rondo-rondo kok bablas etok lali. Terus ndang kono nak ning Solo ngono terus etok turu. Pinaraing Wilujeng rawuhipun para tamu sedaya. Wilujeng rawuhipun, Pak. Lah ora kompak men. Wong bar entuk sak piring kok ya. Ora ketang wong jagongan pe digarap. Jajal kemane garap sing ngegong. Oh, sing ngegong kualat. Sing ngegone kampun gaul nika lho Pak De. Sajake pun era 2012 rambut disemir putih. Ben ketok gaul. Kawis tambah kemajuan putrane wis madeg ngerek gendera dadi dalang. Weh, nggih. Ya naring Jakarta. Alhamdulillah. Golek mayang milih-milih. Kok milih-milih pripun? Milih-milih nggon sing ana ora bayaran, anu tombok. Ganes, ganes, wisarane.
Ben omben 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 hatta omben omben na Ayo. Sing genter ngantuk kriyip-kriyip. Ya ora ngono nuntun diklerokna kok ora gelem. Hatta pakan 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 hatta pakan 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 nana mano kutut ata pakan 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 ono senedek berase sempong tajem ularane kowe ewa Kaya wong selawatan. Sing gedhong kelegan ngono ya kaya kiye, angger dong ora ya wis ngantuk bae. Ya. Panyuwunanipun. Nggih, lah krungu suara kaya ki ora bosen-bosen. Tanggal 14 prei apa ora, Kak?
14 napa nek 14 Juli. Oh, tak kira Agustus praine Juli mun enten. Oh ya syukur anggere wis ingsi aku milu seneng. Iya. Nggih. Matur karo para pepunden tanduk napa tanduk. Empun jare Pak De. Nggih. Empun Pak De. Empun to. Nggih, angger empun wayangan dicepetaken mendang gara-gara. Iya. Mbajutaken pegawean. Enjing bidal gumuru saking nagri Ngalengka gung ingkang bala buta abra busananira lir surya wedalira saking Jalaniti duk mungup-mungup aneng sak pucaking wukir. Kadang kula Kang Mas Indrajit ingkang rayi kula pun trisirah nyandhong warta. Timbalanipun Kanjeng Rama gandeng kepara tebih ngen kula ngadhep kirang titis ngen kula nampi dawuh. Monggo kepareng-paring pratelan. Kula dikya kala dirgangsa. Mijah nungsung warta. Oh, gondang kula ngorong weteng kula ngelih. Kula nyuwun gecok mentah, kula nyuwun ndas bocah, kula nyuwun pangan. Kula nyuwun literan. Otot bayu kados dilolosi, kula nyuwun umben-umben. Kabeh bala buta padha menenga. Adikku Dimas Trisirah nun wonten dawuh. Wigatine Kanjeng Rama rumangsa ora kalgan nadan wis bisa mbaya ngertian sinta ning durung kelakon diladani lumahe kakung lan putri. Jadi iki wekasan nimbali wong pinter, nimbali dukun tuwa. Dheweke ora iso mbatang bombong penggali Rama ning malah nyentulane. Dikethok gulune mati dipengewan-ewan ana madaning stinggil. Sapa kewula kecondokan Paman Wibisana? Cilik bakal dipolo, gedhe bakal ditumpes kelor sak anak putune. Waduh. Lajeng Paman Wibisana wis jengkar. Paman Kumbakana nututi aku sing keperang bendho. Sebabipun didhawuhi goleki. Nek ketemu dijak bali ngadhep ning nek ora gelem ora ketang dadi bandan dadi rangketan. Pun Kakang ora mentala aku ora tega. Njaluk tulung Dimas Trisirah sakwadya bala buta nglacak menyang ditindahe Paman Wibisana. Pumoso nyoring gegana paratanana windu wiyat
Padha ing langit sekembang wataknya ilang. Bala buta kula non. Disebar ngalor ngidul ngetan ngulon juru panelikan. Aja kepati bali. Paman Wibisana digoleki tak golekane. Sigra bala kang tumingal acampa samya mateli lir tatet wileting kada danyang gong manguncang niti benjing sang cimicil Babuh bala putra mandheg dhisik nggone lumaku kula ngestuaken dawuh ngirit wadyabala ora pangling iki kadangku sing gelo Dimas Bisawarna yogane Paman Wibisana mboten badhe klentu Kakang Raden Trisirah kula ngaturaken pangabekti ya tak tampa pangestuku tampanana kula pundi dadosa jejimat ngirit wadyabala Rutadenawa ngancik wonten Kwangkiding Singgela wonten wigatos menapa aja kowe tamboning kudune kowe ngaku lho ngangken dos pundi ngemban dawuh timbalane Kakang Indrajit lan keparingi Rama Prabu Ngalengka aku supaya goleki wong tuamu Paman Wibisana jengkar saka praja bali ning kasatriyan endi wong tuamu Paman Wibisana ntiar tak jak bali ning Ngalengka. Lho mangke rumiyin. Kula malah ngentosi kunduripun Kanjeng Rama engga menika dereng kundur. Nganti para wadyabala kreta kencana kagem titianipun Kanjeng Rama. Nanging dereng ketingal, kula dereng pinanggih. Wah, kowe ngapusi.
Sejatine Bali kok delikake. Bali kok umpetake. Lho. Kula ngumpetaken bapak kula menika sababipun menapa? Tang menika tiyang sepuh kula piyambak. Urung ngerti perkarane. Kula dereng ngertos. Wah, ning kowe tetep ngapusi. Keparingi Kanjeng Rama, wong tuamu ditundung dilokno sak dosane. Gandeng nyentulani, wani karo ratu, wani karo negara, ditundung saka Ngalengka. Nanging Rama isih nggonane rasa bijaksana, bapakmu ditimbali bali meneh. Waton gelem gabung, gelem manunggal. Aja nganti nyulayani di ngapura. Ning nek ora gelem bali, mbuh mengko apa dadine. Duh, Kang Mas, kula nyuwun pangapunten. Tiyang sepuh kula dereng wangsul, dereng kondur. Kula tenggo dereng kondur, nembe miring menika kula kabar saking Kang Mas Trisirah. Meksa kowe mukir, mboten, kowe mukir mboten. Wah, wis cetha banget ngukuhi karo bapakmu. Selak mboten sronta yen kepareng tak untalane dandung anake lanang arep mbelani karo bapake. Ulungna bapakmu kula mboten ngertos. Ulungna mboten ngertos. Ora kena penggane becik, adoyak tubruk, candhek jejewing kuandamu. Waduh.
Dodo montap lir kinetap jajabang maweng-wengis kumirwis pucuking rawis idep nyokaton mangala cakra aja mlayu Raden Pisawarna dikrayok buta meksa ngegel-egel lunyu kaya banyu mrucut kaya welut kletak balung ora gelem ngulungake bapakmu. Buta ngalengka aja kelur tampamu, aku ora ngumpetake wong tuaku ning wong tuaku durung kundur. Wong tuaku durung bali. Ah, kowe ngapusi. Nek ming tanding padha ijen ora apa-apa. Ning bareng kroyokan. Lan maneh aku iki sipate mung bela diri. Awit aku ya kewula ngalengka, kowe ya buta ngalengka. Kowe tega karo aku wangkinganku tampan ana. Waduh mati aku. Wes. Wes. Waduh. Waduh. Babuh nyamplak dodo nganti tiba kerangkangan Nubruk Pisawarna sapa berjerit nek takon karo aku rangka dalem aranku Patih Kartobasa. Patih Kartobasa. Iya. Kowe putra Ngalengka, Raden Trisirah. Aja melu-melu. Endi Raden Pisawarna? Tuduna Paman Wibisana ning ndi nggone ndelik. Paman Gunawan ana ndi? Arep tak rangket tak sawanake ora keteng dadi bandan. Saya keladuk ngundhamana ing ora ana nyatane. Gustiku durung kundur, aku sing jaga negara, aku sing jaga kasatriyan. Malah anggere bisa wae kroyok buta. Cilik babak kulite, gedhe nganti netes getihe. Aku sing sagu bela. Babuh. Cetha banget nek kowe nantang perkara. Dudu nantang perkara ning belani bebener. Ora urung dadi mungsuh. Paman Wibisana besok ketemu. Nek Patih Kartobasa wis dadi bandan, kowe dadi pengewan-ewan. Lena pangindamu remet dadi banyu, janjo jilang tak kedhepake.
Solke. Wah. Wit mau kok ora ketok-ketok gok karo bilung nganti campuh perang rame. Anu teng wingking kula bagian perlengkapan. Niki pripun kok dadi malah perang sedulur niki pripun? Niki ratese adimu Kiambak putrane Ndara Wibisana tanding kali adimu Raden Trisira. Enten apa Gus? Raden Indrajit. Ndadekno pangerten gok? Nggih. Awit sulaya ing pinemu Paman Wibisana ditundhung ora kena manggon ing negara Ngalengka. Dilokno sak dosane. Nanging kok bijaksanane Rama aku didhawuhi goleki. Nek ketemu arep rerimuk bali marang Ngalengka. Wekasan ketemu karo adikku Bisawarna kok dikukuhi. Kok ngumpetake perkara. Mula wektu iki nadyan sedulur gandeng yogane Kanjeng Paman. Siji diajar, loro dipolo.
Mengko nek nganti diajar dikunjara wong tuane bakal dituduhke. Yung. Perang sedulur piye iki Lung? Lajeng tentrem kepripun bangsane dhewe tunggal bangsa tunggal agama do cakar-cakaran. Angger ndelok TV sine ning do rayah-rayahan, ndelok TV sine do demo. Nek mboten demo nggih mung ngrungokke wong do padu rebut bener. Weh, lah mongko wong cilik diwarai padu kepiye Kang nek ngene iki Kang? Kula durenget ngger. Panjenengan nek nganti kleru karo Kang Paman, adat sing pun Kang Paman iku nggunakno raca wicaksana. Limresane ora nganggo mripat, ning limresane nganggo ati. Nek nganggo mripat kadangan godhong ora ketok ning nganggo ati. Endi bener, endi luput. Niku nek Kang Paman. Nika temen le ngaji kali kiai limer guru kali bapak guru. Gok. Kowe dadi rombonganku apa rombongane Paman Wibisana? Rombongane sapa? Nggih. Bilung. Anu kula nggih pundi sing prai pokoke angger prai tak tinggal. Wetan nggih milu ngetan, kulon nggih milu ngulon, awan nggih mangkat, bengi nggih mangkat. Mau kok awan ora mangkat? Ora ngerti, Kang. Kancane awan do menyang kowe menyang ming sore ngono coba. Lajeng kesambu gandeng sajak mutawatiri. Kepeksa aku bakal temandang nggih. Panaku sidan Nurdara wong saleksa tekaning ngantaka. Sakedhi tekaning pati. Peksa aku maju dhewe. Dimas Trisirah. Aja melu-melu. Bisa warna Patih Kertabasa Candrasa tak telong-telong ngajur kuwandamu. Wah. Ojo mlayu. Wah. Ayo. Wah. Samar pamuring suksma sinuksma ya winah ya ing ngasepi sinimpen telenging kalbu durung nganti kundur parang negara sing gelo ora bakal kesamaran anak kulanang Bisawarna lan Patih Kertabasa kok dioyak-oyak Indrajit lan Trisirah dikepung buta-buta ngalengka. Ujaring kabar sebut aku sing digoleki dianggep nek ndelikke aku. Aduh Indrajit Trisirah. Kok patenono mati kuwi adimu. Nanging kepiye kok dadi malah kedadian perang sedulur. Mongko anakku lanang sing nyambung sejarah, nyambung riwayat. Yo, Nger. Indrajit aja nganti mati, anakku aja nganti tatu. Sing bening banyune sing kene mengko tak gawe dalan. Kuku sing dupa kumelun ngening kentiasa ngapake. Tandya teka mangkono Raden Gunawan Wibisana asta sidakep. Saluku juga ngeningken Pancandriya nyenyuwun marang Gusti. Bawane gentur tapane kang sinedya bisa teka kang ginayuh bisa kasembadan. Musus epek-epek metu wangine dipun damu. Rajang Bala Ngalengka bubar mantawuran.
Waduh. Waduh. Bahaya. Wah. Wah. Wush. Wah. Wah. Hai. Wah. Aduh. Wah. Lir sekar palukon mekar enggal ambabar gondo arum amberat wirangrong kadangipun Kakang Dimas Wibisana adikku jabagus wiwit metu saka tinggel kowe tak tututi kowe tak goleki bareng aku ngerti kok kowe perang karo Indrajit kowe perang karo Trisirah mungsuh buta-buta Ngalengka di adikku Wibisana monggo sing dadi tuwa-tuwane mung kowe sing dadi panutan mung kowe lan nek kowe perang karo ponakamu kowe menang ora kondang ning nek kowe kalah wirang Wibisana karepmu kepiye Dimas karepmu kepiye kok kowe nyipat barat Punggawa Ngalengka buta padha kendang padha kontal Kang Mas Kumbakarna apa sampun klentu penampi kula mboten perang kelan Indrajit kula mboten mangsa kalan ponak-ponakan lan buta Ngalengka nanging kula nyirep geni yen mboten lekas mekaten tan wurunga geni badhe saya ageng ngobar jagat dadosna kawuningan Indrajit Trisirah sak wadyabalanipun madosi kula lan panjenengan pinanggih lan anak kula pun bisa warna dipunanggep yen ngemuli dosa ngemuli kalpatan tundhonipun dados paprangan kula mboten sedepa sekilan, mboten banci ndi banci ladan. Bisa warna menang, kula mboten remen. Ndrajit kawon kula nggih mboten remen. Awit bau kiwa, bau tengen. Ndrajit kalah kula sempal bebaunipun, bisa warna kalah kula nggih sempal kekiyatanipun. Pramila namung kula sirep, namung kula singkiraken Kang Mas Kumbakarna. Oh, adikku di Wibisana iya. Dadi kowe nyirep geni, kula nyirep latu Kang Mas. Iya. Njur prayogane piye gandeng kowe ditunduk? Karepmu kepiye Dimas? Wale-wale menapa Kang Mas gandeng Koko Prabu sampun ndawaken duka. Sabda Pendhita Ratu kula njagi asmanipun Koko Prabu, kepeksa kula nyen pamit. Kula badhe kesah saking Ngalengka Kang Mas. Kula badhe kesah saking Ngalengka. Oh aku melu, aku melu. Aku ora iso pisah. Ning dilakumu aku melu kowe Dimas kowe arep nyang endi? Kula badhe madosi negari Pancawati. Badhe suwita dhateng Prabu Rama Wijaya. Lho, arep suwita karo Prabu Rama. Piyambakipun Ratu Panuksmaning Wisnu, panjalmaning dewa ingkang sedya memayu hayuning jagat. Ya, nek ngono aku melu kowe, Di. Aku tak suwita karo
Prabu Rama ora iso pisah karo si Adi. Mboten saged. Dipeloni kok ora gelem. Ndadosno kamuningan. Prabu Rama nika ratuning Rewanda, ratuning Pragosa. Monggo paduka wujudipun raksasa. Wonten pundi papanipun yen Pragosa lan raksasa menika dados mengsah. Mboten saged Kang Mas. Kepeksa mboten saged. Lah nek aku ora entuk melu kowe njur aku moh melu karo Kakang Dasamuka. Aku piye di prayoginipun kangge milujengaken panjenengan? Iya. Kang Mas Kumbakarna kula aturi kundur dhateng kasatriyan panglebur gangsa. Kula aturi tapa nendra. Aku tapa turu inggih pirang dina Mbut ngetang dinten. pirang sasi Mbut ngetang sasi. Mboten kenging wungu nek kula dereng gugah panjenengan. Mboten kenging wungu nek kula dereng gugah Kang Mas Kumbakarna. nek durung kok gugah aku ora entuk tangi. Yen ngantos Kang Mas wungu kok kula dereng gugah, mangke dados badhe merganing bilahi Kang Mas. Dadi dalaning cilaka. Mekaten. Oh, tembungmu mandi, tembungmu mandi. Ya, nadyan kowe nom umure ning jero kawruh ngelmu batinmu aku tak manut karo kowe. Aku tak njujuk ning panglebur gangsa tapa turu. Ning pomo-pomo besok aku digugah pomo Kang Mas yen kula dari gugah ampun wungu ya tak tapa turu aku. Adikku Dimas Wibisana aku ora tegel ora mentala ilang saka pendeleng ya tak lakonane ora tangi nek ora digugah kowe aku Di. Sritinon langening pamyat busana sutra maneka warna renggeng manik kencana Nobro bandera layuku mitir sinrang pandre
sing maruta sirna kumaraning wiyat mantyamku mlebet ing dwaja Suprasta kayu ingkang kaprapal Puspita panjraing siti Kuntal kapracondang kaprabawan dening Raden Gunawan Wibisana Raden Indrajit Raden Trisih lan para bala buta bali marang negara Ngalengka cinarita kathah-kathah aturipun marang ingkang raka Raden Arya Kumbakarna kepareng gundur wonten panglebur gangsa tapa nindra ora kena wungu yen ora ginugah marang ingkang rayi lamun wungu tanpa ginugah ing ngono bakal dadi marganing bilai tandya teka mangkono Raden Gunawan mesate ngawang-awang kemulan mendung aling-alingan mega sumlorot kaya ndaru lakune pindha lintang aliat Gantya Winursita ingkang dereng kababaring ajeng tunggal papan siji kang winarnakaken ingkang wonten negari Gwangkis Kendha ingkang wonten negari Gwangkis Kendha Ratu Ningirwanda arane Raden Sugriwa Yenerpati Jaya Sugriwa lenggah sak bejagong dinadhep bala Rewanda pepak andherambal bar kang samyusawan patut lamun ta winengku ing swasana
Suhur Data Pitana sambung dongeng tunggal critane ingkang wonten negara Kiskendha sekawit dadi reratoning bala asura swarga Prabu Mahesasura Prabu Lembusura Jatasura Gajah Sura Matenggosura awak buta nanging sirahe sato kewan munggah marang kayangan nyuwun jodho widodari dewa datan marengake campuh perang rame dewa datan ana wani minta sraya marang pendhita ing Sunya Pringga ingkang lakoni tapa ngalung arane Resi Subali miwah ingkang rayi ingkang tapa ngidang arane Raden Sugriwa kanthi prajanjen yen bisa mateni Prabu Mahesasura lan Lembusura bakal dipun paringi triman widodari Dewi Tara saking lekase Subali manjing jroning guwa kengrayi ingkang tinilar kintun piweling nek getih putih sing milih aku sing mati nek getih abang sing mati mungsuh katingal getih abang kelayan putih lawanging guwa dipun tablek dening Sugriwa winastan lamun sampyuh wonten madyaning guwa Kiskendha minggah dhateng kayangan tan muninga lamun Subali ora mati nanging sirahe Mahesasura lan Lembusura dipun keprukaken dadi siji pecah sirahe muncrat polone bareng lagu ning getih ndledek abang lan putih